budaya kang adiluhung wayang kulit tontonan sing duweni unsur tatanan. Oh iya, wayang tegese wajib sembayang ngono. Sembayang kuwi ngabekti marang Gusti kang ngakarya jagat. Miturut agamane dhewe-dhewe umpama Islam ya cara Islam sing bener, umpama Hindu ya cara Hindu sing bener. Umpama Kristen ya cara Kristen sing bener. Iya, Mak. Aja nganti lirwa ing sesembahane. Awit saiki wis ngancik sing jenenge jaman akhir, Nduk. Jaman akhir. Dawe para mbah-mbah dhewe mbiyen besok ya wis ngancik jaman akhir akeh tandha tandane contone akeh pasar sing ilang kumandange kali ilang kedunge wong wadon ilang wirange. Oh iya, mula bejo bejane wong lali sih bejo wong kang tansah iling lan waspada. Ayo urip ana ngalam donya padha eling lan ngelingake. Iya, manungsa kuwi panggonane luput, manungsa kuwi panggonane lali. Iya, Mak. Urip ana ngalam donya mung sepisan besok mesti janji bakal mati. Yen wis mati nampa pengadilaning Gusti. Iya ya, Mak. Manungsa ki dudu kaya ula-ula ki nlungsungi balik enom neh. Yen manungsa ki ora digedhongana kuncenana yen wis wayahe mati mangsa wurunga. Iya, mula ndelok wayang wajib sembayang. Oh iya, dibuang pangkarti kang ala, dijupuk makna utawa tuntunan sing kena kanggo sangu bebrayan agung. Oh iya, kuwi jenenge wayang diripta karo Njeng Sunan Kalijaga biyen ya kuwi dienggo siar agama, nyebarke agama lan kabecikan. Iya ya, Mak. Ya iki saiki nembang meneh engko terus dibacutke wayangan. Iya, iki ana pamundutan apa ora? Sementara iki urung. Yen pancen kaya mangkono, monggo sedanten pesindene jumeneng setunggal lagu terus mengke dibacutke wayangan. Oh iya, lakone ben tutuk. Lakone Wahyu Keprabon. Oh iya, Wahyu sing entuk ratu pemimpin. Oh iya. Monggo Mbak Presiden sedanten jumeneng ben keadem. Lagune sing rancak ya, Mak. Lagune sing rancak ngoten napa Prau Layar napa lagu Banyuwangenan nggih kenging. Iya. Ngapunten. Nggih, wonten. Yuli, Bu. Oh nggih pripun? Niku rencang kula. Heeh. Ugi senior. Oh nggih. Sing jak ngalor ngidul. Ayo to, ayo to. Nggih, monggo. Request napa? Request Pak Yayo to. Request tok ae. Ayo. Request. Penutup libuan terus wayangan. Nggih. Ayo Pak to. Monggo. Request napa? Ayo, request. Monggo, request napa Mas Diki? Oh, temen doan monggo duete kali sinten? Heeh, monggo katuran jumeneng mriki. Iya, sajane kok isin. Iya. Monggo nderek kagem Mbak Yahya to lagune. Heeh, lagune napa Mas Diki? Nggih, monggo mendep wedokan duete kali sinten? Monggo napa Prau Layar? Anu mawon, dangdut. Dangdut? Nggih. Oh nggih, monggo dangdut lagune napa? Gala. Oh, gala. Kersane kali Mas Ilham mawon, Mas Ilham. Monggo Mas. Menyanyikan lagala. Heeh, ajan Masku siji iki multi talenta. Iya, iki ya dalang apik lho, Nduk. Heeh. Ajan apa-apa kok iso. Iya. Lagala. Heeh, monggo Mas. Lagala orkesnya palapan. Nggih.
seri ini ku telah kembali padamu lagi setelah lama ditinggal pergi. Lama sudah ku menanti memaku kasih penuh rasanya rindu di hati. Dada terkira rindu segala-galanya. Oh dada terkira rindu segala-galanya. Oh dada terkira rindu segala-galanya. Oh dada terkira rindu segala-galanya. Matur nuwun. Matur suwun Kang Mas Ilham. Iya, jan luar biasa Kang Masku siji iki. Iya multi talent. Jan marem tenan. Iya, Nduk, piye? Ana Pranajiwa kene iki ana seniman-seniman hebat ngono. Panjenengane ya kuwi Mas Sukimun, Mas Barok karo Mas Danang ngono ya Mak. Kuwi dalang-dalang hebat. Mula awak dhewe gelar keliran ana Desa Pranajiwa kene. Iya nyuwun pangestu karo panjenengane. Iya Mak. Muga-muga lain wektu iso sawetemon. Oh iya. Awit apa Nduk, sing penting kuwi seduluran. Oh iya, jembarne relasi lan jembarne mas seduluran iku rejeki teko dhewe ngono. Terus sesuk iki dibacutke ya kuwi Murwakala. Panjenengane Mas Ali. Oh iya. Sing minangkani Murwakala tegese ngruwat ngresiki apa sengkala. Oh iya, didongak-dongakne kabeh masyarakat ana desa Pranajiwa kene. Iya sing megahene tani, iya melimpah hasil panene. Iya ya Mak, khususé kene iki terkenal karo komoditi salake. Oh sing dagang akeh batine, sing ana instansi sehat awake, ndang munggah jabatane, ndang munggah gajine. Amin. Ngaturake gung panuwun ngagem para panitia Bapak Kepala Desa lan kabeh wae masyarakat boyo sing wis nyengkuyung bahu membahu terselenggara ruwat desa sing megah kaya ngene. Iya tak dongakne kabeh rezekine tambah lancar. Ora ana alangan apa-apa anggene golek pangupa jiwa bagas laras sehat awake lan keluargane. Amin. Nduk, piye? Wong ndelok wayang ki ana sing seneng perang. Iya, ana sing seneng nembang. Iya, ana sing seneng wejangan. Iya, utawa ana sing seneng lakon. Mula awak dhewe kabeh kudu diratani supaya penonton ki ora kecewa. Ngono. Mancen kaya mangkono ayo iki sawetara leren dhisik anggene tetembangan mbacutke lakone ben tutuk ya Mak. Muga-muga mudune wahyu kaprabon iso mahanani panjenengane Bapak Murdiono dadi kepala desa, iso dadi kepala desa sing tetep pinercaya dening kawula utawa masyarakat Pranajiwa. Amin. Ya yen pancen kaya mangkono ayo dideleng babare lakon, Nduk. Ayo tak derekke ya Mak. Kuku sing dupa kanggo melun ngenengaken biasanya apake
Jumangkah anggro sasumbar lindu bumi kuncing kumaluduk kuntur ketuk lumembak penyu kanggo mambang ing sengguni pripun bapa penemban Kumaradewa jebule Baladewa mung banter suarane kaya kodhok kang mangungkung ana sanjeroning leng banter suarane ning ora ndayani apa-apa dina iki wis tak regem tak lebokke pakunjaran kang wujud gendaga ora iso metu selawase katitik iki mengko yen ora dilebokke pakunjaran malah dadi serimpet dadi pepalang anggonku nglawan anggonmu ngringkehake para Pandhawa iya mangsa Budawa iki dina iki ayo ngringkehake para Pandhawa ning sadurunge aku nyekel Pandhawa Pandhawa kuwi duwe pamong sing ndadekake Pandhawa kuat ora ana liya pamonge ya kuwi Semar Badranaya malah aku krungu pawarta sing wis warata Semar Badranaya dina iki lagi nandang lara wis pirang-pirang minggu ngatang-ngatang ana sandure ngamben mumpung Semar lara dina iki ayo tutna laku janraku ombyong ana lakuku bakal jumujug ana klampe sireng aku duwe cara utawa srana dina iki aku rewa-rewa bakal nambani Semar Badranaya supaya jati satemah nirwala tak boyong ana negara Ngastina ning sejatine mengko yen wis mapan ana nggon sing sepi Semar bakal tak pateni tak perjayani tak tugel gulune padakne karo dosane mengko yen wis Semar tumekaning pati mateni Pandhawa babasan kaya suwe mijet wae ngranti babasan kaya banyu sinaring ngoten penemban ombyong ana lakuku nggawa prajurit Kurawa jangkep mengko yen ana bobol boroting kahanan ya ni duwe inggih Bapak penemban tuaken dawuh Mansen muni Mas lingguh dur nggih
Sigra bala kang tumingal Bacampu samya medali Lir tadet wileting gada Dan mangkung mangundang nidi benjang sangat dibijil Paman Patih Haryo Sengguni nimbalipun prajurit Sata Kurwa kula pun Soratayu nyadong dawuh paman kula pun Katomarma nyadong dawuh ladalah Man Sengguni Man Sengguni nitih bendi wonten Jawi kula pun Darsasana nyadong warti man Senggunar nitih Dokar kula pun Darsasana nyadong kabar pripun pawartosi pripun pakabarane man sampun dangu mboten ngempalaken para Kurawa wonten alun-alun sajake wonten wigatos napa badhe ngawontenaken suka parisuka napa badhe ngawontenaken kerja bakti napa pripun Man Sengguni man lapun cici traksi nyanyadong dadawu man man ya Cit aja saur manuk para Kurawa kabeh maramaning kowe adoh ndak awi cedhak sun raketake iki ana dawuh kang bakal sira tampa cekake rembug iki dina iki ana negara Ngastina duwe jago anyar peparat Begawan Kumaradewa ya dasar kepara nyata lagi goreh rongeh atine nak Prabu Duryudana ya sebab mikir besok tumapake perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun dipilah lan dipilih Kurawa ora saya kuat ning saya lemah Pandhawa malah saya kuat saya kuncara ketekan ya kuwi Begawan Kumaradewa kang gelem paring sabiyantu para Sata Kurawa ngringkehake Bratayuda Jaya Binangun ngringkehake Pandhawa duwe mangajab ya kuwi nggagalke Bratayuda Jaya Binangun ladalah ketemu pirang perkara to man Bratayuda Jaya Binangun kok badhe digagalke wong Bratayuda Jaya Binangun menika sampun kodrat mboten kenging diwiradati sing jenenge kodrat menika mboten kenging diwiradati man kena bae tur contone napa kowe ngerti gadung ae gadung ewowan sing mendemi ning kena diwiradati saking pintere sing ngolah saking pintere sing masak gadung kae ora mendemi malah gawe krupuk enak rasane niku gadung beda karo Bratayuda Jaya Binangun sakniki kula tanglet yen pancen kodrat menika kenging diwiradati coba srengenge isuk menika medal saking ngetan sore ndelesep wonten kulon cobi jenengan wiradati benjing srengenge menika jebul saking kulon ndelesepe saking ngetan menika kenging napa mboten niku sing diarani kodrat mboten kenging diwiradati man Bratayuda Jaya Binangun menika kedah saged dumadosan awit kenging damel telung perkara siji nggih tinagih antarane utang lan pati loro pambrastaning angkara murka tiga kagem nyempurnakne para luhur ingkang babat negari Ngastina ngoten lho nek Bratayuda arep di Woroke menika idene sinten menika pendeta kang Ngayawara turut sampun to man sampun yen pengin Kurawa kuat pengin negara Ngastina menika tentrem monggo dipikir dipilih lan dipilah
Sing nyebabaken negara Ngastina menika mboten tentrem niku napa? Sing nyebabaken Kurawa menika mboten kuat niku napa? Pengen kuat piye sing jenenge kuat menika kedah saged utawi purun tetaki brata, kedah purun meguru, kedah purun tirakat. Lah anak-anak jenengan Kurawa niku dapak kon tirakat. Kon poso sedina awe ora kuat, kon ngebleng mawon nggawa bojone. Ah ngoten pripun? Yen kepengin negarane menika tentrem, kepengin negarane menika ayem monggo. Dipun goleki sing salah niku pejabate napa rakyate. Katitik sampun mireng pakabaran wah pawarta kang sampun marata. Kathah pejabat wonten negari Ngastina menika kang senengane korupsi, ngoten lho. Taunana windanana yen pejabate pemimpine menika nerak angger-anggering bebener. Mung nyungsahne karo rakyate. Wah, tangeh lamun man. Tangeh lamun negari Ngastina menika saged tentrem. Monggo. Mboten usah nyalahne kono-kono napa malih nggih menika mbubarke utawi murungake perang Bratayuda Jaya Binangun. Ditandani negarane dhewe kemawon sinten sing salah, endi sing kurang monggo dibenahi. Dur pripun? Dina iki kowe tak kumpulne rene ora tak kon nyramai aku le. Aku iki wis tuwa. Aku iki dudu bocah TK sing kok wejang. Kok guroni. Dina iki sing gelem-gelem wae ayo. Ngombyongi lakune begawanku Maradewa. Katomarma sencakilan kabeh bae. Kabeh dina samangko ayo krip lamput brungkap kimpul nderekke begawanku Maradewa. Dina iki rewa-rewa nambani Semar Badranaya kang lagi lara. Mengko yen wis limpe dipateni yen Semar mati Pandhawa mestine ringkih. Lah dalah arep mateni Semar barang sing damel mateni Semar niku gaman napa man. Panjenengan dereng wonten menika Semar menika sampun sak monten. Turata malih Semar lara meniku mesti wonten ingkang nyebabaken pun. Kula tak dinten iki izin kemawon man. Awak kula mboten penak rasane adem. Sak karepmu dur sak karepmu. Sing aku dina samangku ayo surat ayo Katomarma lan kabeh bae ayo sikep gegaman ngombyongi lakune begawanku Maradewa. Ngatos-ngatos Mas.
Protaruna anggudya Sanes karamangka sanggone kumati Mersudi ing kamra Kang akeh gunane Bisani sempatan raneana Ger anakku kang banget tak tresnani Gatotkaca lan Antasena kula wonten dawuh tinimbalan wa begawan piye wa kethek lumantar wasiat saka para pinter ana tandha-tandha kang nyedhaki dina kiamat utawa dina akhir. Siji, lamun mulat akeh umat lanang wadon ilangan kiblat sing diemba mung jalma limpat ning yektine mung ngumbar maksiat. Inggih wong kaping loro tandha tandane nyedhaki dina kiamat akeh wong jahat tumindak nekat ngujon donya lali akhirat persasat kaya wong edan sing lagi kumat. Kaping telu akeh wong murtad ninggalake salat sungkan zakat nerak syariat sing sunat ora dirumat bondo-bondo haram malah padha disikat. Sak banjure tandha-tandha nyedhaki dina kiamat akeh wong sirik amanat lamun nyawa wis arep pecat sekaratan bisa sambat ngakune tobat ning ora gelem maca selawat. Mula kowe-kowe kabeh minangka nayaka prajurit wonten negara Ngamarta kudu eling kelawan darmaning satriya anggonmu mbelani bebener kanthi linandasan adil dadi pemimpin aja milah lan milih bedak-bedakake marang kawulamu bedak-bedakake marang pangkat derajat sugih miskin. Duwun inggih sabanjure anggonmu mbelani negara aja nganti metongake pati lan wanci. Patine nayaka patine prajurit kang mati mbelani bebener mbelani negarane. Matine dudu kaya mati kodhok kang tanpa lelabuhan, matine mati kusuma ginadang suwarga. Lan sabanjure aja lali anggonmu dadi satriya dadi prajurit kudu wani ngrungkepi utawa mbelani ngayomi para brahmana wiku para guru para wong tuwa lan alim ulama yen kabeh kok tindakake nger anakku Gatotkaca lan Antasena kowe bakal dadi satriya rembesing madu mijiling Andaratapa nger. Aturaken gunging panuwun panjenengan sampun paring larah-larah tumrap kula. Iya wis dadi kewajibane wong tuwa
Wong tuwa kudu iso nuladani, kudu iso tutur sembur lan uwur. Nuturi marang kabecikan umpamane wong tuwa kaya waku iki ana ngarep kudu iso dadi patuladan hanjok marang kautaman. Umpama ana tengah kudu iso nguwenehi daya kekuatan. Umpama ana mburi kudu iso tansah njurung pandonga lan pamuji. Dina iki pamonge bapak-bapakmu ya kuwi Kakang Semar Badranaya lagi nandang lara, lagi nandang gerah nganti sakyahene durung entuk tombo malah kepara. Akeh sing ngincim patine Kakang Semar Badranaya. Kowe kabeh jagang ana sing jeru. Beteng ana sing kandel. Padesan Klampis Ireng iki aja nganti kowe lirwa kurang prayitna lan ana mungsuh kang bakal ganggu gawe gedene bakal merjayani Kakang Semar Badranaya mendah kaya ngapa carut marute yen nganti Kakang Semar Badranaya bisa diperjayani. Selagine Kakang Semar Badranaya nandang lara wae negara Ngamarta urung iso tentrem malah tansaya tintrim. Nggih. Dinirsa mangke kula prasapa mboten wonten ingkang saged iki menika mlebet wonten padesan Klampis Ireng ganggu gawe napa malih ngincim patine Kiai Semar Badranaya. Bagus. Sewang-sewangan gawe dijaga bareng-bareng padesan Klampis Ireng ya, Nggir. Wah! Prasasat getar karsa ning Hyang Agung mula dadi ya wong urip kudu sabar lan narima kanthi ikhlas lahir batin aja nganti ewo watalah ora pangkling satriya kang dedeke ora sepira ning brengose sak kepel mripate mentelang-menteleng sencaki dasar kepara nyata ora pangkling
Kaya Suratayu. Ora pangkling kowe karo aku. Apa sing dipangklingi? Ampya awur-awur. Badanmu kebek tato, ababmu mambu jiu. Arep oboh blakrakan turut klampi sireng. Kowe won jaban rangkah. Kowe dudu wong negara Ngamarta ora usah nyaruwus perkarane wong Kurawa. Becik kowe baliya iki. Dina iki Sencaki sing jaga ana klampi sireng. Jaga Kyai Semar Badrana kang lagi nandang gerah. Malah dina iki aku nduweni pangajab kang utama. Aku bakal mboyong Semar ana negara Ngastina. Semar bakal tak tambani ana negara Ngastina, bakal tak mulyakne ana negara Ngastina. Kantine apa? Semar seprono seprene dadi pamonge wong Pandhawa tetep dadi wong kere. Tetep dadi wong cilik, wong kaangkik linggo dingklik damari oblik. Mula dina iki Semar bakal tak boyong, bakal tak mulyakne ana negara Ngastina. Bakal diangkat dadi pujangga praja digaji kekoceh Raja Brana. Aja delangap-delangap patun bisa ngucap. Dina samangkuh maju sejangkah. Lakon tak ilangi cagak sirahmu. Suwe ra ketemu lah kok ngejak jotosan to iki. Ya. Yen pancen kaya mangkono ora ngerti barisan kuro 100 bareng ambrus. Ora bakal tinggal gelanggang colong playu. Kowe musuh barisan kuro tak ibaratke timun musuh doren, kowe timune aku dorene. Ora nganti tak kepruk. Kesinggol kakon ngajur mumur. Ayo kowe iso ngalahke aku. Bebasan sun jaring angin. Haha, buktekne kasunyatane iki. Wah, lakon jotosan karo Sencaki. Moh! Moh! Wah! Wah! Moh! Moh! Ah! Jedne. Wah! Moh! Somplayu e. Wah! Oh! Wah! Wah! Wah!
Wah, ngantem pas bathuk kowe. Wah! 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 Mati kowe. Oi. Wah. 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 Weh. Wah. Weh. Hos. Hos. Wah. Weh. Wah. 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 Aduh. Udah. Wah. Ya, rong kalah. Wah. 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 Aduh. Wah. Wes. Oh. Wah. Weh. Pa. Pa. Weh. Oh. Weh. Palarne, Cok. Ayo. Sopo sing maju ana palagan Sencaki. Maju ke para ngarsa. Aja tinggal gelanggang colong playu kowe. Swatama tanding ana.
ora ngerti. Oh. Colne pirang wah as pa beh as beh wah pun oh pas saya os waduh Pak Beh Waduh Wah Sengguni pripun, Mbah? Mlayu-mlayu ana ngapa? Wah, ngaturake kediwasan, Mbah. Bubar mawut salang tunjang kaya tambak keterak banjir bandang. Lesah hamblasah kaya babatan pace prajurit Kurama. Tinemune jebul dina iki padesan Klampis Ireng dijaga karo pranakan Pandhawa malah ana sencaki wong jaban rangkah. Kadosa pundi niki Bapa Penemban? Wis ora usah kuwatir mewah sumelang. Kapan Kurawa iki menang musuh pranakan Pandhawa kukuten Kurawane? Aku dhewe sing bakal jumangkah, aku dhewe sing bakal mlebu. Rewa-rewa Semar bakal tak tambani ning sejatine bakal tak rahmatine. Awat-awaton aku saka kadoan ae ini.
Sangsaya dalu raras abyor kang lintang kumedhap Isti Sunya tengah wengi lumrahing gandaning puspita Kang Gareng piye le susah yen wong tuwa lagi lara aku melu mangan ora krasa enak turu mung tansah klisikan lingguh ora krasa jenak iya apa-apakno yen wong tuwa lagi nandang lara iling-iling wong tuwa sing gedhekke awak dhewe heeh sing ngukir jiwa ragane awak dhewe wong tuwa bebasan Pangeran Katon iya mula jaman-jaman saiki aku nganti gumun apa pawarta ana layar kaca kae wis ngandharake akeh anak sing tega karo wong atuwane mongko direwangi wong atuwane adol sawah Tegale kanggo nyekolahke anake kanggo nguliahne anake tinemu jebul basan anake wis sukses pangkate wis dhuwur gajine wis akeh njur lali karo wong tuwa wis tuwek malah didekek panti jompo ora diopeni ngono kuwi lak ya kuwalat iya mula kuwi kena kanggo tuladhane awak dhewe aja nganti lirwa utawa nglalekake karo wong tuwa heeh susah ya susah ning aja digawa susah engko malah aku karo sampeyan kok malah melu lara malah bingung iya sawetara nembang-nembang dhisik mumpung ana wektu kang wirunggan iya kadhap tisma aku nyawang slendang biru monggo Mbak Wanda selendang biru among enake hati tekan batin setiamu monggo ya gede kor Bima Budaya selendang tetap pernah janjimu selendang biru
so